Umume ibu negara esuk-esuk ya cekelane gagang sapu guys, lanjut masak nang pedangan. Tapi layang kok disita ngumpul nak nyawa disit. Lanjut inyong tak buka ki korden karo jendela guys. Kue egin peteng guys, lawong nembek setengah 6 iki lo guys. Lanjut inyong tak guga anaknya lanang disit lah ya kon sholat lawong wis awan kok durung tangi-tangi piye toh. Banjur inyong lanjut nyapu guys. Ya biasa lawang jenenge emak-emak yo esuk-esuk cekelane gagang sapu. Rikane esuk-esuk pada cekelan opo guys? Soalnya urung disapu omahe kuwi rasa-rasane jen diambah ora kepenak, ngeres. Rak nyaman pokoknya lah guys. Iki ruang tamune ya juga tak sapu guys, gue res-rese akeh banget. Anak bribik lah, tai tikus lah, jen blegidi ya. Nyapu nih wis rampung lah ya, inyong lanjut liwat ki guys. Belah sega sing utama bar kue lanjut gawe sambel garang tempe guys. Wih enak banget ki, nyelok kamin pokoknya guys. Lah ya tak campuri sombarang ki guys, godong so alias godong melinjo.